Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lujeng sonten balik maning nang channel Wayang Kertas Banjarsari. Jaluk tulung sedulur channelnya di pencet tombol subscribe, di like, di komen, bisa berkembang. Nang sore kiye inyong garap nge-review chat sing di gunakan gue ya. Langsung bae meng videone. Sip ye, chat sing tenggo ki merek Avian. Ukuran sing 50 cc ya. Rega sekaleng setara rega 7.000. Piye cat sinti nggo nang aku ki cat minyak, cat kayu dan besi. Nek sing mandan gede gue sekitar 2.000-an. Cat emas ki aku nganggo merek Gotik ya, Gotik. Ki regane sekaleng 13.000 terakhir tuku ki mbuh urung tuku maning mbuh kayane wis mundak ya. Kertas barang ki kertas duplek urung tuku to.